Aja percaya ujaring syaitan. Wong yen rada enek patut-patute ngono enek swara bluduk ana swara manuk ngono lho. Nah, enek banyu mlai mili bareng ngene iki. Suasana gak ditelas gini guys. Ler taman ne prahap sari kong je. Anjih, monggo dipun lajengaken Mbak Niken. Alhamdulillah. Iya. Sing putri yo payu. Cantik. Rada simok. Iya senyumannya ini. Yang menggoda Mas Bombom itu ya. Kinten-kinten benjing ajeng gadai putra pinten Mas Bombom. Rencana planning ke depan. Sedoso. Piro-piro arep. Manut Mas Bombom nggih, Pak Biang nggih. Nggih. Memperbaiki keturunan Mas Bombom. Lah kira-kira kudune jenengan balik bertanya kepada saya. Lah kira-kira Andi rabine kapan, Mbak? Ngono kudune. Ha ta? Oh, selak tuwa. Oh. Kuwi kancamu lho, Mas. Ning tenang, Mbak Gandeng iki ya wis calone nggih pun enten mriki. Enten mriki. Pun purun mantuk mriki, Mbak. Mboten dangu. Sekalian ditepangake. Niki mengke sing dadi cangkok. Nggih, Mas Andi. Sesu omahe diresiki ya, Nduk. Ya. Cita tadi dah. Ketak eh. Bangane penak konco. Nora. Hey!
Engko sesuk meneh ngomong karo sing ngendang nek nggawa cagak mic yo aja gedhe-gedhe. Ngono lho. Nggih. Wis rong ta iki, Mas? Hah? Ya wis. Kawula nuwun panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu kinurmatan saha kinarbekten. Paripeksa paguyuban agung campur sari ringkes putra dewa kita siget sawetawis karono kepareng kula badhe nglajengaken lumadining tata cara ngunduh manten wonten ing ri kalenggahan siang punika wis ndungkap adicara pangayu Bagyo Harjo. Namung panjenenganipun Bapa Titut Ibu Suwarni mboten kuwawi nyarirani matur ngaturaken pambagya wilujeng konjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung putri karana ajih ing mangke atur pangandikanipun Bapa Titut Ibu Warni kaandhek wonten madyaning jonggo. Pramila panjenenganipun Ibu Titut Ibu Suwarni Bapa Titut nyuwun gungan wonten ngasanipun songsong agung ing wilayah Desa Jetis Wetan Bapa Kepala Desa Jetis Wetan Bapa Haris Dwianto SPD Sarjana Pawiyatan. Jumenengipun Bapa Kepala Desa ing mangke kajajaran panjenenganipun anak kula Sutawar soho anak kula Wartono. Pramila panjenenganipun Bapa Kepala Desa Jetis Wetan keparenga jumeneng saking sasana lelenggan sapetawis anuduwa dumateng sasana Pandhayawara keparenga mbabar pangandikan jumeneng pambagya wilujeng wedal kula aturaken. Nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi washabihi wasallim ajmain. Panjenipun para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pawawas lebda ing pitutur ingkang satu dat kula pundi. Panjenenganipun keluarga ageng
Bapa pisan saking Bapa Suwarto, Ibu Siningsih ingkang pantes katulan saking pakurmatan. Para rawuh kagung saputri ingkang satu bagya mulya. Mugi rahayu sawinantu saking karajan. Mugi kasarira ing para tamu sedaya. Minangka penandha atur kula, monggo saderengipun sareng-sareng kula dherekaken ngunjuk akaraos puja puji syukur. Wonten ngasaripun Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun babar pinten-pinten nikmat dumateng kita sami. Katitik wekdal siang menika kita saged makempal manunggal nderek silaturahim wonten papan mriki kanthi manggih kalujengan karajan mboten wonten halangan satunggal punapa. Para rawuh kagung saputri ingkang satu dan kinurmatan, keparenga kula semono atur gempil kamardikan panjenengan sedaya kalanipun sekeca eca wawan pangandikan. Kula minangka tetrangi tanggap wacana kalilana kula matur wonten ngasaripun para rawuh sedaya. Bilih saking paripun Bapa Titut Ibu Suwarni kula tinanggenah nglairaken raos pangraos ingkang mijil saking telengi wadaya ingkang sepindah ngaturaken sewu-sewu syukur alhamdulillah wonten ngasaipun Allah ingkang Maha Agung dene ajatipun Bapa Titut Ibu Suwarni anggenipun kagungan damel boyong temanten inggih menika Roro Ayu Oktavia Handayani putrinipun Bapa Suwarto Ibu Siningsih ingkang pidalem wonten Jemawan Jatinom Klaten daup kalian Bagus Andri Nopianto. Jaya alhamdulillah awit donga pangestu panjenengan sami ijab kabul sampun kelampahan boten wonten alangan satunggal punapa rikala dinten Jumat pon surya kaping 13 Desember warsa 2018 wanci tabuh songo injing wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Jatinom Kabupaten Klaten. Para rawuh kagung saputi ingkang satu dan kinurmatan kaping kalipun Bapa Titut Ibu Suwarni sak keluarga kanthi bebek braning manah ngaturaken pambagya wujeng sok agung panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kersa memuji dumateng temanten kalih sumrambahipun dumateng sanak sedherek sedaya. Ugi mboten kesupen Bapa Titut Ibu Suwarni sak keluarga tansah ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan katur sanak sedherek pamong mitra tangga tepalih mudha tuwin mudi ingkang sampun kanthi lila leganing manah paring pambiyantu so panyumbang awujud punapa kemawon. Sahrening Bapa Titut Ibu Suwarni sak keluarga mboten saged ngaturi piwales punapa-punapa. Sagedipun namung ngaturaken puja puji pangasuti mugi-mugi panjenengan sedaya angsal sih kanugrahan saking Allah ingkang Maha Agung. Para rawuh kagung saputri ingkang satu dan kinurmatan kaping tiganipun Bapa Titut Ibu Suwarni sak keluarga nyuwun sih panarima panjenengan kersa paring pangestu puja pangastuti mugi-mugi temanten kalih saged ngleksanani kekudanganipun para bini sepuh sedaya saged temanten kalih atut runtut tumekun kaken-kaken lan ninen-ninen rahayu widodo kalis ing sambikala so mugi-mugi temanten kalih enggal angsala momongan putra utawi putri ingkang bekti dumateng pangeranipun bekti dumateng rama ibunipun sebekti dumateng para bini sepuhipun sageta mikul dhuwur mendem jero labuh labet dumateng nagari so sageta murakapi wonten bebrayan agung so mugi-mugi temanten kalih sageta dados keluarga ingkang sakinah mawadah waromah amin ya rabbil alamin. Para rawuh kagung saputri ingkang satu dat kinurmatan
kaping sekalipun mbok pilih kirang trap silo anggenipun ngacarani kirang trap silo anggenipun mapanaken palenggan ugi kirang trap silo anggenipun kadang kaneman ngladosaken pasugatan kerso para rawuh kakung saputri hang lunturaken samudra sih pangsam wasono kasuhun para rawuh kakung saputri hang lajengaken lenggan kanthi mardu mardikaning panggalih ngantos sak paripunanipun pahargyan ing siang menika minangka panpengatur kula mbok pirang kula matur kirang subasita koyak kayu wicara ingkang boten meranani panggalih kerso para rawuh kakung saputri hang lunturaken samudra sih pangsam akhirul kalam wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, matur nuhun. Sampun paripurno babaring pangandikan Pambagyo Harjo saking Bapak Kepala Desa Jetis Wetan pramila panjenenganipun Bapak Titut Ibu Suwarni ngaturaken sewa genging panuwun wonten ngasanipun Bapak Kepala Desa Jetis Wetan para bapak, para ibu para tamu undangan kakung putri kita lajengaken adicara salajengipun karana panjenenganipun anak kula Suwarni anak Mas Anji.